Iki karek loro pemirsa, anaknya wis diminta sama orang-orang. Jadi tinggal 2, cewek sama cowok. Ini juga tidak boleh diminta sama mbak-mbaknya, sudah tidak boleh. Oh, ganteng sama cakep. Cika, arep Medi. Hah? Cika. Ayo kita beli nasi pecel yuk. Beli nasi pecel. Cika cantik. Cika. Ayo berangkat. Full kabeh, wis. Jaluk anyar. Melon, Pak. Ini kan juga tetap pecah ya, orang-orang kalau gitu. Penangi ora iso ya. Memang mau androk dhewe ya, ora tak apa-apano lho. Ora. Saking wis bosok lek Pak dhuwur iki lho delok ora enek kayune. Mbok darani tak demek. Untung ora anakem. Duwi mang pas adus sak blaen. Wes saiki aduse padang jinglang koyo Rino iki. Lampu bujat, kamar mandi bujat. Sabar. Awas ndilo. Ya. Lah wong iki lho yo genek kekuatane. Bosok kabeh. Kabeh lho. Pantesan. Iki guys, hancur mina guys. Ya Allah. Kok iso entek yo? Ya musuh banyu kan tak Jerone buntu padahal. Kok iso ngene? Walah sekarang pemandangan kamar mandi ini sangat indah sekali. Wis lampune mati. Kamar mandi bujat. Piye iki? Tak kabeh. Wong dipangan rongos kok, Pak. Lho. Rongos. Rongos aki, guys. Bosok. Alah, kowe kok usil meneh, Cah. Kowe dikeki korden ae anu. Kowe lha iku dipasane gak iso kan? Hah? Iki padasane geser rono. Geser. Sepurane, guys, mati lampu peteng. kan saya aneh lampune bukan sik. Mbok pateni yo. Dandan lampu. Hah? Oh nih. Ada iso bareng-bareng ya, Pak. Mesti bareng-bareng yo. Enek ae. Untung aku rong adus. Lah ngono, aja mbok jontong koketan. Ngono lah tapi yo Aja koetan, mbok anu koetan malah kuwi ya. Mbok paku sik. Tapi ki engko coplok Pak dhuwur mbok kono mbok tutuk engko dhuwur coplok. Soale kan nutukmu kok kono.
Kondi kok kowe ini. Hah? Gak mesti ki engko sing nduk rak kendo. Carane tutuk kok lemah sik kuwi pakune. Pak kayak ning lemah sik kuwi. Oke mbok tutuk paku, engko terus nek wis ambles pakune lagi mbok dikek kayu kono. Nek dikandani gak. Ini lho. Oh gak. Ngene lho. Iki kan ape mbok paku kene. Saurunge mbok paku ki iki coplok. Lah, ngene coplok sik ngene, terus pakune paku sik. Kan ki kandel e, mbok paku nek sambil lagi mbok kek kene. Lah ngono maksudku. Kita kopor aja. Aku ning ngalih. Ketok teko ketoke. Teko. Kok gabri percuma. Gabri. Gabri sing dawa ae. Sing gedhi kuwi ya. Coplok ki engko dhuwur kon mbok tutuk dhuwur coplok. Kayune wis kropos kok. Iki kropos gak ngarah kena. Wong wis kropos. Heh, kayak pring gilik. Kok kene ndelojor. Kayak iso. Bembus tiwas e. Kropos krongos atik. Rupane kayak teuglek. Ron paku palunem me cilik ora sing rata Palunem sing gedhi. Paku ngenean iki beda. Palu. Iya wis roh paku ngene palu ngene apa jenenge paku ngenean iki mbuluk ndase ora kaya paku biasa. Mbok tutuk sing palu sing gedhi kuwi arang. Padha ae iki ndase sing mbuluk. Oh. Ndase iki padha beda paku payung paku ngenean. Nek kete kon preng-preng apane yo rubuh neh. Lah terus piye iki solusine? Dibongkar. Yo duwake kuwi ora dikei gumbal-gumbal ngono. Ya wis korden. Bang dibani ndas iki. Ki jatah ki. Ki kudune mbok pakune dhuwur. Ben kentul-kentul. Apane kok. Kuwi tapi yo bosok iki, Pak. Kabeh kowe. Bosok lho, bosok. Medeni lho, Pak. Piye ngene iki jajaran? Piye solusine piye? Sing duwake kabeh rasa golek-ngaling. Ya wis ndak buaki. Ndan. Bang resiko. Ndak buaki kabeh. Aduse ning kali ae malah los kok. Ya. Kuwi karek kuwi tok yo. Kuwi tapi yo rubuh lho, Pak. Iki lho sing tengah ya wis totor. Tengke sop kabeh rek malah enek totor kabeh kok malah. Ya jupuk ah. Nek ngono aja beol aja apa ning kali nek ngono. Anggep ae koyo dhisik ra duwe kamar mandi. Dibongkar kabeh. Tapi yo rek medeni. Bosok kabeh pemirsa. Ape disubal ya ora iso. Soale wis bosok lho. Iya Pak, jupuke wis wis daripada engko rubuh poklek kabeh. Anae. Gak sida mbok coploki. Sok awan sebengi. Wis bengi kok. Cuma ya nek bengi. Lah lampune gak sida. Lampun benderane. Ya wis lah. Sing rehno nek anu-anu kok. Bengi dari dijentuk kok jengking kok malah. Ya. Mari dipendem cahya marailah. Kayune bosok.
Hah? Obeng kowe ngalah, aku tak mulai obeng kowe. Ini lampu. Openg gak mbok godhok kene leh, Cah. Kiri ini mangat. Nyevili apa? Openg ora mbok gawa rene, Openg. Wah, tinggal dolanan. Kon dhuwur. Kan digawa. Bahas banget. Lilir tengah wengi ndelok kucing mangan. Kok langsung turun kono. Entek tuh. Kucing entek. Apa sing entek? Iko se. Entek. Pinter kok. Nang golek neh. Nang golek musomne. Ndang. Tikus apa jenenge? Jerry. Tommy. Sing Tommy kucing apa tikus? Ora ya aja oleh buka. Apa merono? Gak kuwi dadi bukakno lawange. Lah gak metu. Ya. Oh, anake malah muka. Wis dadi burak to. Satu. Wis, ndak lebih neh. Angkong gawa musuh nek jero. Tapi kan wis kuwi. Ayo turun. Ya turu. Gimana? Nobar pemirsa aku. Kaya rumbur disemprot lumayan. Kalau ini nanti. Gue nagari urip dah. Jangan kita reni. Tak leni ya. Urip kok wi. Apa sing urip? Kagak menane coba ciri. Coba ciri apa? Kembang dinasong. Dinasong. Kenapa aja? Yo kok merambang yo mati no wi. Tuh kembangnya mak apik ya. Enggak. Apik. Ini kayak gerumbul cah. Diisi yo kayak gerumbul. Sing anu mak etok ngarai. Ya liyane wis masak bodoh. Iki klumpukno rene kubenane. Mae. Nuki kuburan Cina iki enek sing iku, Mak. Enek sing koyo ngeki kembang ngene iki. Yo kan wayahe yo enak. Lho, masa Nek wayahe pas disiram yo enak koyo wong Islam wayahe bodoh, kae kan disiram. Dorono. Iya. Nek wong Cina wayah bulan Juni apa Juli yo lali aku. Tegak roh aku. Bedino anu kok dhisik sing nongkrong tegale sik diparani. Parane rene. Sing bonge kene kuwi. Iya. Dhisik akeh, tapi saiki wis jarang. Wis jarang disuwi. Ditilik. Terus sana dituliki. Yen iki lho wi, nek anu ku nyaponi ya. Tapi nek mbak sampahe padha nggono dibak plung ning ngarep diuncalo wir ora dilumpukno. Wis roh nek mak kadang ora nyapu ngarep. Wis dikai nggon sampah yo ora tinggi.
Lah kucingnya golek pangan kucingnya. Kuwi nang apik to. Apik ta. Hmm. Sajane dikek ning pot ya apik malah. Yudang dekek ah. Mah Lah iya, ini wis ben sono anu diular. diulari apa? Diular iki dipindah. Semono wis dipindah. Hmm? Semono wis dipindah. Wis kene nyapu diparakno rene wis. Oh tenter nih. Dalan-dalan. Wis mau akeh. Wis. Barang semua kreasi kok. Mungkin lagi. Ora yo potong sak, potong yo potong ae. Serang nak padang sing ngarep iki. Karwan sing kene iki di resiki yo rusak terus. Lame tegak kembang anak. Ngono kok wayahe. Ditotor pakan medhus. Wis. Lanjut di kamar mandine bosok. Nek gak tak akali apa pakmu apa kuwi. Kamar mandi lho iki engko nek gak tak akali aku pakmu gak ngalah kuwi. Engko main nek omongan gak bener. Didudono iki ngene. Engko mak lanang iso nang lakon daripada kok biasane. Nah, iki mak wis nyapu. Ini kok resik ya pemirsa. Soalnya engko anu ya balik neh. Oh, iki disemprot urung padha mati kabeh. Dadi sik remi-remi. Jadi mak iki mak arep lanjut pemirsa iku mau kamar mandine kan bobrok pemirsa ya, bosok kabeh. Jadi aku ngakon bojo ki mesti engko gong patek anu. Dadi dekne muni kosek kok ngono. Dadi ki aku duwe akalan, duwe ide mbok barangkali engko pake gelem yo bakal tak iku. Nek pake ra gelem ya wis mbah. Iki pemirsa. Peteng ya pemirsa. Kamar mandine mak iki dadi kok ngene. Sempal bosok kabeh. Lah iki mak duwe ide. Kan ki bosok ya pemirsa. Iki bosok. Karepe mak arep tak kon bosok dipaku ra iso pemirsa. Iki mau SBC ya copok kabeh. Lho. Dadi iki apa maksudnya karepe Pak Mae iki tak kon nyoplok dipindah kene pemirsa. Dipindah sing iki, bolong iki, jadi ditutup kene. Kan engko nek dicoplok ditutup kene kan engko makune iso ning kene pemirsa. Iso ning kene. Karo iso bagian kene pemirsa. Iki kan atos. Jadi engko kene iso rapet. Jadi lawange dipindah sisih kene lah. Lawange dipindah sisih kene engko dikei korden kaya ngono. Nek ora ya nek iso ya ikune dipasang meneh. Jadi nek iso posisine tak pindah kono. Soalnya kan menurut iki lho perkara bosok gek nek kekuatane sisih kene ya bosok. Jadi nek dipindah kene nek menawa disangkut pautno karo sing iku bakal iso ya pemirsa. Wis karek kingko tapi biasane ki Pak nek didudono ngono ki gak gelem pemirsa. Gelem iki wis karepe dhewe. Cuma ning feelingku ki pengene ngono iki tak pindah sisih kene, ku nutup terus iku engko sing iki kan ya stotor.
Sing iki engko terus dipindah ditutupno ning kene. Dadi engko genuke ya terus tak pindah sisih kono pemirsa, soalnya kan kok wis gak diliwati. Dipindah sisih kono. Soalnya nek ora ngono wis sembuh. Wis karek iki engko pemirsa ya, piye? Nek ngakali bojoku sing penting iso ketutup neh. Soalnya kamar mandine koyo apa nek ngarani ya. Ya wis pemirsa tentune yo ngerti dhewe lah. Iki karek loro pemirsa, anaknya wis diminta sama orang-orang. Jadi tinggal 2, cewek sama cowok. Ini juga tidak boleh diminta sama mbak-mbaknya, sudah tidak boleh. Oh, ganteng sama cakep. Cika, arep Medi. Hah? Cika. Ayo kita beli nasi pecel yuk. Beli nasi pecel. Cika cantik. Cika. Ayo berangkat. Full kabeh, wis. Jaluk anyar. Melon, Pak. Ini kan juga tetap pecah ya, orang-orang kalau gitu. Pernah yo iso ya. Memang mau anjlok dhewe ya, ora tak apa-apano lho. Ora. Saking wis bosok lek Pak dhuwur iki lho delok ora enek kayune. Mbok darani tak demek. Untung ora anakem. Duwi mang pas adus sak blaen. Wes saiki aduse padang jinglang koyo Rino iki. Lampu bujat, kamar mandi bujat. Sabar. Awas ndilo. Ya. Lah wong iki lho yo genek kekuatane. Bosok kabeh. Kabeh lho. Pantesan. Iki guys, hancur mina guys. Ya Allah. Kok iso entek yo? Ya musuh banyu kan tak. Jerone buntu padahal. Kok iso ngene? Walah sekarang
Pemandangan kamar mandi ini sangat indah sekali. Wis lampune mati. Kamar mandi bujat. Piye iki? Tak kabeh. Wong dipangan rongos kok, Pak. Lho. Rongos. Rongose aki, guys. Bosok. Alah, kowe kok usil meneh, Cah. Kowe dikeki korden ae ini anu. Kowe lha iku dipasane gak iso kan? Hah? Iki padasane geser rono. Geser. Sepurane, guys, mati lampu peteng. Kan sik aneh lampune tak kan sik. Mbok pateni yo. Dandan lampu. Hah? Oh nih. Nanti iso bareng-bareng ya, Pak. Mesti bareng-bareng yo. Enek ae. Untung aku rong adus. Lah ngono, aja mbok jontong kok wetan. Ngono lah tapi yo Aja koetan, mbok anu koetan malah kuwi ya. Mbok paku sik. Tapi ki engko coplok Pak dhuwur, mbok kono mbok tutuk engko dhuwur coplok. Soale kan nutukmu kok kono. pundi kok kowe iki. Hah? Gak mesti ki engko sing dhuwur rak kendo. Carane tutuk kok lemah sik kuwi pakune. Pak. Kayak ning lemah sik kuwi. Oke mbok tutuk paku, engko terus nek wis ambles pakune lagi mbok dikek kayu kono. Nek dikandani gak. Ngene lho. Oh gak. Ngene lho. Iki kan ape mbok paku kene. Saurunge mbok paku ki iki coplok. Lah, ngene coplok sik ngene, terus pakune paku sik. Kan ki kandel e, mbok paku nek sambil lagi mbok kek kene. Lah ngono maksudku. Kita kopor sih, aku ning ngene. Ketok ketoke. Teko. Kok Gabriel percuma. Gabriel. Gabriel sing dawa ae. Sing gedhi kuwi ya. Coplok ki engko dhuwur kono mbok tutuk dhuwur coplok. Kayune wis kropos kok. Iki kropos gak ngarah kena. Wong wis kropos. Kayak pring gilik. Kok kene ndelojor. Gak iso. Embus tiwas ae. Kropos krongos atik. Rupane kayak teoglek. Ron, pak palune meh cilik ora sing rata Palune sing gedhi. Paku ngenean iki beda. Palu. Iya wis roh paku ngene palu ngene apa jenenge paku ngenean iki mbuluk ndase ora kaya paku biasa. Mbok tutuk sing palu sing gedhi kuwi arang. Padha ae iki ndase sing mbuluk. Oh. Ndase iki padha beda paku payung karo paku ngenean. Nek kete kon preng-preng apane yo rubuh neh. Lah terus piye iki solusine? Dibongkar. Yo buake kuwi ora dikei gumbal-gumbal ngono. Ya wis korden. Bang dibani ndas iki. Ki jatah ki. Kuwi kudune mbok pakune dhuwur.
ben kentul-kentul. Apane kok. Kuwi tapi ya bosok iki, Pak. Kabeh kok Bosok lho, bosok. Medeni lho, Pak. Piye ngene iki jajaran? Piye solusine piye? Sing buai kabeh rasa golek ngaling. Ya wis ndak buaki. Ndan, Bang resiko. ndak buaki kabeh. Aduse ning kali ae malah los kok. Ya, kuwi karek kuwi tok yo. Kuwi tapi yo rubuh lho, Pak. Iki lho sing tengah ya wis totor. Desa kabeh rek malah enek kotor kabeh kok malah. Ya wis jupuk ah. Nek ngono aja beol aja apa ning kali nek ngono. Anggep ae koyo dhisik ra duwe kamar mandi. Dibongkar kabeh. Tapi yo rek medeni. Bosok kabeh pemirsa. Ape disubal yo ra iso. Soale wis bosok lho. Iya Pak, jupuke wis wis. Daripada engko rubuh poklek kabeh. Anae. Gak sida mbok comploki. Sok awan sebengi. Wis bengi kok. Cuma nek bengi. Lah lampune gak sida. Lampun denderane. Ya wis lah. Sing rehno nek anu-anu kok. Bengi dari ditutup kok jengking kok malah. Oh iya. Mari dipendem cahya marailah. Kayune bosok. Hah? Obeng kowe ngalah, aku tak mulai obeng kowe. Ini lampu. Openg gak mbok godhok kene leh, Cah. Kiri ini mangat. Nyepili apa? Openg ora mbok gawa rene, Openg. Wah, tinggu dolanan. Kon dhuwur. Kan digawa. Bahas banget. Lilir tengah wengi ndelok kucing mangan. Engko langsung turun kono. Entek tuh. Kucing entek. Apa sing entek? Iko seh. Entek. Pinter kok. Nang golek neh. Nang golek musom neh. Ndang. Tikus apa jenenge? Jerry. Tommy. Sing Tommy kucing apa tikus? Ora ya aja oleh buka. Ape merono. Gak kuwi dadi bukakno lawange. Lah gak metu. Ya. Anake malah muka. Wis dadi burak to. Wis, ndak lebih neh. Angkong gawa musuh nek jero. Tapi kan wis kuwi. Ayo turun. Ya turu. Gimana? Nobar pemirsa nek aku.
rumbul disemprot lumayan. Kalau ini nanti gue nagari urip dah. Jangan kita ini. Kalian ya, Ini urip kok wi. apa sing urip? Agak menane coba ciri. Coba ciri apa? Kembang dinasong. Dinasong. Kenapa aja? Yo kok merambah yo mati no wi. Tuh kembangnya mak apik ya. Enggak. Apik. Ini kayak gerumbul cah. Diisi yo kayak gerumbul. Sing anu mak etok ngarai. Ya liyane wis masak bodoh. Iki klumpukno rene kubenane. Mae, nuki kuburan Cina iki enek sing iku, Mak. Enek sing koyo ngeki kembang ngene iki. Yo kan wayahe yo enak. Lho, masa Nek wayahe pas disiram yo enak koyo wong Islam wayahe bodoh, kae kan disiram. Dorono? Iya. Nek wong Cina wayah bulan Juni apa Juli yo lali aku. Tegak roh aku. Bedino anu kok dhisik sing nongkrong tegane sik diparani. Parane rene. Sing bonge kene kuwi. Iya. Dhisik akeh tapi saiki wis jarang. Wis jarang disuwi. Ditilik. Guys, sana. Ditilik. Yen iki lho wi, nek anu ku nyaponi yo. Tapi nek mbak sampahi padha nggono dibak tung ning ngarep duncala wir ora dilumpukno. Wis roh nek mak kadang ora nyapu ngarep. Wis dikai nggon sampah yo ora tinggi. Lah kucingnya golek pangan kucingnya. Kuwi kembangnya apik to? Lha apik ta. Heeh. Sajane dikek ning pot ya apik malah. Yudang dekek ah. Mah Lah iya. ini wis ben. Sone anu diular, Diulari apa? diulari dipindah. Semono iki wis dipindah. Hmm? Semono wis dipindah. Wis kene nyapu diparakno rene wis. Oh kenter nih. Dalan-dalan. Wis mote akeh. Wis. Serang nak padang sini ngarep iki. Karwan sini kene iki di resiki ya rusak terus. Lame tegak kembang anak. Anu kok wayahe. Ditotor pakan medhit. Wis. Lanjut di kamar mandine bosok. Nek gak tak akali apa pakmu apa kuwi. Kamar mandi lho iki kok nek gak tak kali aku pakmu gak ngalah kuwi. Engko maine omongan gak bener. Didudono iki ngene. Engko mak nanang iso nang lakon daripada kok biasane. Nah, iki mak wis nyapu. Ini kok resik ya pemirsa. Soalnya engko anu ya balik neh. Oh, iki disemprot urung padha mati kabeh. Jadi sik remi-remi. Jadi mak iki mae arep lanjut pemirsa iku mau kamar mandine kan bobrok pemirsa yo bosok kabeh. Jadi aku ngakon ujuki mesti engko gong patek anu. Dadi dekne muni ndek muni kosek kok ngono. Dadi ki aku duwe akalan, duwe ide mbok barangkali engko Pak gelem yo
bakal tak iku. Nek Pak ra gelem ya wis mbah. Iki pemirsa. Peteng ya pemirsa. Kamar mandine mak iki dadi kok ngene. Sempal bosok kabeh. Lah iki mak duwe ide. Kan ki bosok ya pemirsa. Iki bosok. Karepe make arep tak kon bosok dipaku ra iso pemirsa. Iki mau SBC ya copok kabeh. Lho, dadi iki kok maksudnya karepe Pak Mae iki tak kon nyoplok dipindah kene pemirsa. Dipindah sing iki, bolong iki, jadi ditutup kene. Kan engko nek dicoplok ditutup kene kan engko makune iso ning kene pemirsa. Iso ning kene. Karo iso bagian kene pemirsa. Iki kan atos. Jadi engko kene iso rapet. Jadi lawange dipindah sisih kene lah. Lawange dipindah sisih kene engko dikei korden-korden kaya ngono. Nek ora ya nek iso ya ikune dipasang meneh. Dipasang meneh. Jadi nek iso posisine tak pindah kono. Soalnya kan menurut iki lho perkara bosok gek nek kekuatane sisih kene ya bosok. Jadi nek dipindah kene nek menawa disangkut pautno karo sing iku bakal iso ya pemirsa. Wis karek kingko tapi biasane iki Pak nek didudono ngono ki gak gelem pemirsa. Gelem iki wis karepe dhewe. Cuma ning feelingku ki pengene ngono iki tak pindah sisih kene, ku nutup terus iku engko sing iki kan ya stotor. Sing iki engko terus dipindah ditutupno ning kene. Dadi engko genuke ya terus tak pindah sisih kono pemirsa, soalnya kan kok wis gak diliwati. Dipindah sisih kono. Soalnya nek ora ngono wis mbah. Wis karek iki engko pemirsa ya, piye? Nek ngakali bojoku sing penting iso ketutup neh. Soalnya kamar mandine koyo apa nek ngarani ya. Ya wis pemirsa tentune ya ngerti dhewe lah. Kaya ngono ya pemirsa.